Seumur beli bakal ilang sing wajib dia musti sing wajib hati-hati seni sandiwara dwi warna pimpinane Mimika Jiwasrini pengurusnya Ayunda Jawiwit alamatnya Desa Santing Kecamatan Elosara Kabupaten Indramayu Sedaya sesepuh Karangsong sedaya sami hormati nyuwun agung pangapunten. Bos kocolane kediko kadingan bos Dharma Ayu Endi ayahe Akila bundae Akila mamae Haikal Endi kanggo papae Haikal kedik Okika sing duwe sinartane Endi Mimika Jikarini sing duwe Nokcin mamae Indah wong dongkal
Laworan si Mega Putih banyu mata ngelimbang-limbang lap kelingan laku neng badan si Yesus saningati ning sapa sunitip diri ning sapa nang sang nang ragan mama panitia mimi panitia lali guna lali gawe aja lali bae selawase mama dene miko sing duwe jangkara minangkane wong duku krupuk dewek dung mama panitia najan dilali-lali angger ora bisa lali dilipur blik kelipur tambah lawas tambah kelingan mama Rizky wong kali kulon calon majikan mama Aris kae kedik sing duwe santing kanggo bos Dharma Ayu ayahe Akila bundae Akila wong gadingnya kanggo papae kilange kedik bos kocolane kedik wong dongkal mamae Indah kanggo mama dene Miko sing paling eman lan sayang sing duwe jangkar minangkane wong duku krupuk dewek sing paling eman lan sayang nok ika sing duwe sinar tani dilali-lali angger ora bisa dilipur blik lipur kampalawas tambah kelingan mama Kaji Abdul Aziz mama Lurah Toto mama Kubu Pudingin kanggo ayahe cahyahe kedik minangkane calon majikan bapae Nanda bos kusen Cirebon kirange kedik sesepuh Karangsong kanggo panitia muda kedik aja lali selawase mama dene Miko sing duwe jangkar papai Haikal mamai Haikal wong iyang binong aja lali noki kae kedik sing duwe sinar tani sing duwe jangkar wong duku krupuk mama dene Miko aja lamun aduh panitia sing ngormati Ayunda masa jawiwi kanggo nok indriya kedik minangkane sing ditembangi mimi Kaji Wasrini kedik nok cinse minangkane sing paling hidup mimi Kaji Carini kedik wong Taman Sarine emane wong seduluran ora bakal lali bae selawase mamae Ariska sing duwe santing papae Nanda
bos kusen cembung girang wong kali kulon mamae Rizki minangkane calon majikan kanggo Aris kiek dik omae Jaya sing duwe pecel lele wong kewolu omae Jaya aja lali mama dene miko sing duwe jakar wong lupuk sing duwe pecel lele omae Jaya wong kewolu sing ditembang ajang lamun papai Haikal mamai Haikal nong ikae kedik aduh mama panitia sing hormati lagi durung dadi siji mama dene miko pengen apa dituruti wong dukuk rukuk jaluk gelang diupai pengen kalung dituruti selalu disayang gawe hati penasaran sekian wis dadi siji mama dene miko arang-arang ditonggoni sing duwe jakar boro-boro turu bareng mamai Arisan kaya wong wis ora seneng disiksa rasaning badan gawe ati penasaran
saya bingung yen di ending rasa kuyun mamai aris sing duwe santik sing ditembang kanggo omahe dia sing duwe pecelele wong wolu bos Dharma ayu ekti kajae akila bundai aku mama dene iko sing duwe jangkar minangkane wong krupuk-krupuk aja lali bapae hai kalih di bapae hai kalung tiyang subang mangkono mikna aja lamun sing duwe sinar tani lali ora bisa lali panitia muda rokok cedek pembuangan teges semajang jinedin teges semajang jinedin mama Rizky calon majikan wong kali dewe sajang ragane Pak Angga nibatin pasti barengan mama Kaji Abdul Aziz ayah sayang calon majikan mama Lurah Toto bos kocolan gadingan bapae nanda ekti bos kusen Cirebon Girang Bibi Kaji Sarini sing duwe nopi asem balung bae didikasan tole ninggalan najam langkah gawe kanton katun baning bayangan lolong matamu nangan mama dene miko sing paling eman omae Jaya ditembangi omae Jaya wong kan jati pesarean nyandang sing sayang apa ketenger bae mangsa burung ciri bae mangsa wande bang putih melipir gunung aja tega bae wong sesumuran ya nok ika godhong joara kanggo jamu lanat campur melati sabanget awake lemu dunya ora digawa mati dunya ora digawa mati sekarang kira gampang menan pisang kayak pasti semacam air mati batin pasti pendek sabar